malah judeg pikirku. Piye? Mara kaget tudono wong tuaku sapa? Iya. Kuwi sanggeni. Apa Semar? Nganggo Mbah. Apa Mbah Semar? Nah, ngono. Yen kowe tekon wong tuamu sapa, mara gage kowe mlaku kae sawangen. Wong sing do nganggo jubah padha keklumpukan ana kono kae cedhak ana takono wong tuamu sapa. Mengko yen dheweke ora ngerti tabok ana anut. Akyat trisangka terang rinanggo dinembet-dembet dusanget naning sawono iki ana bocah polatan ladak nyaketi marang panjenengan ulun. Kita iku sapa? Kita iku sapa? Takon kok meneng wae. Kowe kuwi sapa? Oh, takon kowe. Oh, cah goblok. Kowe iki sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Mara gage ngaku kowe sapa? Padha ngaku dhewe-dhewe. Ulun Bathara Indra. Ulun Bathara Tembara. Ulun Bathara Yamadipati. Ulun kuwi apa? Ulun kuwi aku. Kowe ulun. Piye ta iki? Ulun kuwi aku. Kowe ya ulun. Ulune ana loro. Wah, bocah gocok tenan iki. Kandan-kandanane kok. Ulun iki cara dewa, nek kowe iki aku. Aku wis sanggeni dudu ulun. Nas karepmu. Kuwi sanggeni. Ana apa? Nganti tumeka ana kayangan Suralaya duwe karep apa? Aku arep takon karo kowe Dewa Telu. Takon apa? Bapakku sapa? Piye? Bapakku sapa? Oh, wong edan iki. Lah sapa wong kowe dhewe ora mudeng kok manate ke wong liya? Lah kowe iki piye kok sing duwe bapak sapa kok? Ngerti apa ora bapakmu sapa? Ulun ora mangerteni sapa wong tuwa kita. Ah, dewa kok goblok, taboki wae. Selamat, wah. Duduh karepe dhewe. Nyelek utak marang dewa, ilang. Yo cobanen. Hei. Ayo. Hop. Oh. Iki dewa apa iki? Dewa kaya ngene kok. Dewa kok goblok iki dadi dewa ora? Dadi. Ayo. Yo, tukakut. Ayo kowe. Hai, hai. Ya. Ayolah. Selamat, selamat. Aduh. Ayo. Piye Kakang Tembara? Ya Madipati iblis. Wah, bayi kok ngidak-idak sirahe wong gerang. Aku ya gumun ngatasi bayi ora duwe sarusiku babar pisan. Bocah ngidak-idak sirahing para dewa. Ayo aku mlayu.
Aku mlayu candak ya mau dipati dilungke bocahe. Hah, wis kaya diwelingke kae. Sida nggo keset ta aku. Nandur ngungguh. Tapa nyilih ngulihke gawe bakale nganggo. Rasakno dhewe do pikiren. Kowe diwa loro ki do tumindak apa? Gathukno karo lelakone iki lho pikiren. Diwa kok ora iso mikiri dadi apa aja to. Ayo mula ta mula wong ki aja sok seneng dak sia sak pepadaning titah. Alah nuturi wae maju ana. Ah wong kono sing emoh kok. Aku ngono wis pasrah kok. Dikapak-kapake nyoh wong kono sing wegah kok. Ah mesti jenenge wis pilih kasih iki jenenge. Ayo wis ndang doelinga. Mertobat karo sing nyipta. Ah, tobat apa? Ayo, krocok gaman weh. Krocok gaman. Hai. Hei. Hai. Hei. Hei. Ayo, hilang nyawamu. Weh, nekat. Oh. Ali. Ngarep. Ayo. Enak mana dah? Ayo. Ayo. Ya rasa juar kowe. Ayo. Enak. Iki aneh men iki. Gerange semene lho sing nutupi. Kok jemare iso tiba aku. Lho aku wong resik kok. Lah aku lahir batin kuwi apa kaya kowe? Aku kene nalare isih genep kok. Ah mbok ya 1000 panah arep tekan kene nyatane ya lho. Wis mandek kene lho. Wong panah iso niteni kok. Endi sing pikirane lethek karo sing ora. Ayo, ngono ki isih durung eling kowe. Piye apa? Ayo. Wah, yen ora matur pukul Bathara Guru ra rampung barangkali. Ora ngono ki jane bocah kok ampuh men iki. Coba tak indike kene. Eneng apa iki? Semar nganggo Mbah. Wale Mbah Semar. Dewa-dewa do mlayu. Lah, kae arep goleki koordinatore. Kae arep goleki pimpinane. Ono ya. Sapa sing dadi pengarepe? Nah, engko deloken dhewe. Anggrana dewa kok tangane pirang-pirang kering krembyah kaya cumi-cumi. Kuwi genah pimpinane dewa. Ono? Iya. Banjur karepe ora sawedi. Tututi. Oh layak. Bocah nek karo dewa ora duwe wedi iki jebul sing nang mburi iki papi to. Papi semaya. Wah, mesti bocah pilihan iki. Ing atase bayi wingi sore kok keset jubah dewa iki nek ora dijangkung karo Papi Semar mokal. Wah, ing kene sapa nandur bakal ngunduh selamat berjuang Papi.
mlayu-mlayu napa? Kepareng matur Rama Pukulun. Menika wonten pawongan ngamuk punggung namipun Bambang Wisanggeni. Wisanggeni lho inggih. Dheweke ngamuk punggung. Apa ing dadi sababe? Piyambakipun miterang dhateng para Jawata sinten ing dados sudarmanipun kakung. Sedaya para Jawata ingkang boten saged majaraken lampahan menika. Tuwun boten saged mangsuli menapa ing dados pitahenipun sedaya dipun pala gantang. Mangkono Indra inggih Rama Kulun wis sumingkira ulun dhewe kang bakal ngrampung. Puluh Dewa Sarani wonten dawuh Rama Pukulun kayangan Suralaya kepandhuk gara-gara saka bocah ingkang wanuh-wani nyentulani marang para Jawata ingkang aran Bambang Wisanggeni. Inggih gandeng para Jawata kuwi dudu tukang perang. Mula bab perkara iki ulun pasrahke marang jeneng kita Dewa Sarani. Mangsa bodho hanggon kita bakal ngrampunge perkara iki. Kemareng kula nyuwun pangestu Rama Pukulun. Pumunten kula ngiramaken wadyayaksa saking negari Tunggul Malaya mangsa bodho Dewa Sarani. Kakang kala Durgangsa ana apa Yai Prabu?